ran nemu telane karo kowe aku ra ono bahagiane timbang gelo mung sia-sia rasa digawe towo cerita iki tresno ra bakal iso nyawiji. Seling rasa di karo kowe anane mung rame wae soyo aja polahmu soyo ngawo mikir awakmu dhewe karepmu dhewe tanpa kelingan janji awale. Tutu jodone rasa dipaksake kape iki wis ora dalane percaya wae Gusti mboten nate sare kowe ra tau ngerteni rasa iki kepati-pati tiba butuh kowe goleki aku piye kowe ra peduli ra perlu sudah dihadirkan pen akonco. Okay. Jadi enak koncoan ya.